Sik, saiki tak jak jagongan dulu ae. Nggih, ngasomik. Ayo nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to? Nggih. Lah carane men apal, Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangki yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kalih Bukesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to? Napa mung ngarep tok ngenten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur, nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Niki? Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat Bapak Nyandalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngaten niku. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ra entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku dongane jenengan iki. Lho, raya ape to, Mbak? Ape to dong aku? Muga-muga ra entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas monggah niku, berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten niku. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak? Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbah Wir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa? Lakon iki ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saged nderekne jenengan bangga kula. Wah nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk.
sama Denggara. Padahal mboten enten elektone lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso. Jane mbiyen enek ning Klodol. Ngoten. Ngoten niku jenengan Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Iki kali nggih mbuktekke nadyan temung gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dik Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dik Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Elek ra, aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahya kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya toh? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang bae. Aku Nah, jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dik Silvi saiki arep medun. Awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto. Yo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben mareng lho kenang-kenangan. Ayo dipoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Ca. Diiringi. Iringane apa iki iringane apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to Pak? Seiringane sing cocok apa iki? Kedok ngorek yo. Kedok ngorek siap? Yo. Foto deh. Nyun sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padati pun. Pak Yoyo hadap sini dong. Nah, aku jane ora tau lho madhep penonton malih. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk, nggih. Lenggah mawon Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya Pak. Iki ora permintaane Dik Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya Pak ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku kudu dijarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Kok Pun piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Yo dirangkul to. Ha piye? Kekalihe dirangkul to. Amin nggih. Tahu wae. Piye Pak Yoyo iki Ados tamu. anake piyambak mawon. Ya pun. Pun nggih matur nuwun nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih Mbak. Sami-sami. Kula salaman riyen Oh mawon nggih monggo nggih ndherekaken lah. Hah, Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukmen lah ya. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ini mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Kan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai